Menteri Perlindungan Pekerja Migran Indonesia atau Peloro MI Abdul Qadir Karding terkait kegiatan kewirausahaan PMI Purna ning Desa Kebonturi, Kecamatan Arjawinangun, Kabupaten Cirebon. Saking kunjungan iki, Menteri Peloro MI Gen melu ngerasanang dagang online shop saking live streaming. Kanggo ngupai pesen ambiran Purna PMI sing wirausaha, kudu melu perkembangan zaman saking manfaataken pemasaran digital. Pemanfaatan teknologi iki dinilai oleh ningkatakan dagang sampai 90% saking omset atusan juta rupiah per bulane saking metode manajemen modern. Menteri Peloro MI Gen oli aspirasi saking Asosiasi Purna Pekerja Migran Indonesia kanggo ngembangi pemberdayaan Purna PMI lan menta ambiran digawe badan usaha atau koperasi kanggo wadah kolaborasi lan nguati ekonomi Purna Migran. Menteri Peloro MI Gen ngedukung penuh usaha sing diwangun bari Purna PMI. Ambiran Purna PMI beli kudu maning ngegawe ning jaban negeri. Kedang ning daerah wis oli ngembangi usaha sing mandiri. Sementara iku Menteri Peloro MI ngarap suksese Purna PMI asal Cirebon iki oli dimelui Purna PMI sejen. Ambiran hasil kerja ning jaban negeri oli ngupai manfaat lan dampak gede kanggo pertumbuhan ekonomi ning daerah. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.